Kaya loyo lagi Mas Teguh iki. Kaya loyo. Meri kepiye? Iki wis request ning mburi ngono jare. Iyalah. Go. Dun. Kowe kon ngunduh dhewe iki. Hei. Go. Kayak iki nopo maneh ngono kae? Komet. Met. Rene. Klep. Wah, kelap iki rasa kimcilan kowe. Kowe barisane kon mundur sithik kuwi. Barisan mundur satu langkah. Gerak.
Iko tunggale dora ketok ndi Mas Teguh. Iki gek do gering. Kita kayak usum gering. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Dumateng pamrisa dusun Kelep. Kok dusun Kelep? Setan kok. Iki ora dusun Kelep. Kuwi kok Kelep aku dusun lu ngerti kok. Alah uncas kok ngono kuwi. Oh, radu kuning. Muga-muga paringa baswara selamat. Amin. Paringa panjang umur. Amin. Amin. Ya santri-santri anu muga-muga paringa ling ngaji ae lancar. Amin. Aja kamu saka dhuwit iki. Mboten. Ning alhamdulillah Nek. Piye? Nang kene iki Kepiye? pondokan iki nampa wong tatunan barang sih do sadar do ngaji ora apa-apa Gus mau. Aku ya iso ngaji ya. Kowe iso ngaji apa kowe? Aku innallaha masabirin. Njur. Kuwi aku. Jebule ya pinter ya. Kuwi ngono kuwi. Wah. Muhammad yo sabirin. Artine innallaha masabirin. Artine Wong sabar disayang Tuhan jarene. oh ayo disayang Tuhan saiki nek wong mati parane nondi? Hah? Yun. Apa iki? Wah, Wes dari. setan kok kuwi ya ngono. Iya. Kuwi nek cara poso mesti tau poso kok kuwi kok. Kok iso? Kuwi mesti sok barong. Ah mesti barongan. Heeh. Oke raine kok cakil kaya ngono kok. Mbok ya kuwi dibuka. Apane? Ning Mas Irul dibuka lho. Engko sik. Mak bes. Ngono. Oh santri-santri, apa santri kene iki yakin betul-betul ngaji lancar kabeh. Aja kaya iki lho. Apa? Iki teklek nang krikilan. Apa kuwi? Wong wis tuwek petakilan. Ayo Iki Go. Iki ibaratnya kaya nganu. apa? Kutilan dapur. Apa kuwi? Kurus tinggi, dada siap tempur. Oh. Nenek iki cara kidul pasar mutilan. Apa? Obat. Obat apa? Yakin. Raine kok bembere. Seko dhuwur sik. Saka mburi ritinge. Wedano. Ngarep bembere. Apa kuwi? Ya Allah. Bokonge sak rambut. Bokong sak rambut bokonge. Ya Allah. Iki nek saka mburi kok Manohara. Heeh. Juh, warah. Nek saka ngarep Serigala. manuke sapa? Nyun ngapunten. Niki acara apa to iki? Iki acarane Jarene meni kuwi apa ya? Kataman. Kataman. Wah ya Allah. Alhamdulillah. Aku ya mondok nang Tegaron wis katam ping pindho. Paling kowe meni. Iwak pite aku ludong jati kasabek nek kowe lambemu cangkeme. Nek wong ngene yakin piatune apik-apik. Ora kuwi. Tetep apa? Aku kira bareng lancar. Apa? Kira. Jajal. Kalau sing tukang tenda udah pada ngantuk. Ngono. Apa? Kuwi apa? Ngerti ora sampean Mas Teguh? Ayo. Sampe cangkeme kowe malah mawet. Wong ngene iki dongane wong Ora, apik-apik. aku Kene kon santri-santri lho ora ngawur lho. ora apa-apa. Wong kok santri sama Ora santri. apa-apa. Kowe ngerti apa kowe? Dheweke, Hei, dheweke Gusti Allah iki nanggone nang ndi? Oh, dheweke santri lho. Neng dhuwur, Ora. neng endi? Nang dhuwur meja bareng ngerti. Oh, bapakku arep salat apa kuwi? Jumatan, golek kupluk nih. Oh, ya Allah, kupluk kok jebule nang dhuwur lemari. Berarti Gusti Allah nang dhuwur lemari gitu. Pindale dekek neng dhuwur Kuwi nek lemari. Jumatan. Ah. Aku Jumatan wingi bagian Masirol. Apa? Ngene iki. Ngalor omahe muslimin, nek ngalor omahe masruro, enak paling enak soto pangsit, paling enak soto pangsit. Syukur kuwi. Kuwi ya. Aku ngono kuwi. Wah, karo kiai ini. Aku didodol. Kowe ngono. Aku ngimami do lunga kabeh. Kepiye? Kowe meni sami ngalehne kepidak ngene jebule ora lunga mamu lunga kabeh ya Anton. Nek ora kaya ngono kuwi. Ning ngene iki ae pondokan tertib kabeh. Oh, tertib. Yakin do poso ya poso. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ora kaya awake dhewe. Ora kaya iki wedokane iki. Bakule cilok. Bakule cilok. Ngawur wae. Mie ayam. Mie ayame wayu didol kok. Ah, bakul mie ayam mbuh nang ndi umpetan. Garo raine kaya semrawut. Kowe ora komi. Ya siap ya. Siap. Menungso. Napa ya? Mas Dok, nepangke sayap. Nami kula komet asli. Awakku lemu kakean gizi. Apik. Bojoku yen ngamuk, bojoku wedi, dirangkul terus dicandak terus dimii. Kuwi apa?
terus dimii dikempet yu ngatemi. Hei, mangkok semang-semang kudu takok. Plerak-plerok wong lemu ra iso ndodok. Aja ndodok yu, aja ndodok. Mengko yen ndodok leboni kodhok. Rupiah, Ya. Iki kira-kira ana sing ngesir ora Mas Teguh iki? Ngene iki. Heeh. Ana. Alah, tegok kat pertama. Yakin wis disir kowe. Karo Karo malaikat. Ya Allah. Oh, Ya tengah isih. yo. Ya sik. Golek ngelmu nang kene, ngibadah nang kene. Amin. Ayo main padha waras wong dusun. Kidung kawedar saka Gejagan padha waras kabeh. Lancar bisa donga nang kene. Amin. Anake nang kene. Amin. Wis do mondok apa meni. Amin. Tukono oleh-oleh nek ra randu aku emoh ngene. Rupiah. Wah, tak apuk cangkemmu ku Pak wae. Yo, Yo disiapin sik. Ayo siap. siap. Ayo bro kancang ngawarono susure kewer-kewer. Tekan sing. Wah, apa guyu wae cah cilik. Gumoh-gumoh. Yo, ngelmu. Siap. Ayo pro kanca awaruwono rukuni Islam yo iku kita sahabat loro kembang siji bisa siro kalawan dokne kakoti solat kabeh galune bayar zakat poso nang bulan Ramadan benih mati kabeh mati lamun puasa Terima menyajawi kalau agapi nama Islami oh Islam masuk dalam terang atas jamwe Gusti Pangeran. Iki mau saka omah ya ora klamben ini kok. Sapa? Sampean Cara mang klambi apa? Gejangan iki klambi apa? Klambi ming telu kok. sesuk tak pesenke. Apa nih? Sapa? Murid mbahmu ku Irul. Labnya. Yakin kowe Irul iki biyen podokan yo an. Ngakira yo pinter kuwi. Ndak rasa angkatan ro sampean Mas Teguh. Aben seangkatan Irul iki karo aku. Go. Nek dhisik aku. Pinter ngakali. Sampean ning pondok bagian apa Mas Teguh? Oh yakin aku ku lho Jumatan tertib aku. Keri dhewe. Apik. Ora nyucuke banyu diwundu. Ora apik banget kok. Oh, jikoke. Heeh. Oh, alah. Nek kowe apa kowe? Aku. Heeh. Aku wong poso ki aku ya tertib. Tertibe napa? Aku nggugahi wong sahur. Oh, ya kowe apik ganjarane yo kabeh. Kalau lagune aku sok anggere nggugah poso, aku lagune ngene. Buka melu buka. Sahur melu sahur. Ayo maksudnya ngono kuwi lali arane. Sahur melu sahur. No dinganu. Lagune kleru ta kowe iki? Ayo wong aku dingut ku lho. Wah, yakin. Kowe nek kowe oleh bojo iki yakin. Kepiye? Nek kowe Heeh. oleh iki Heeh. anugerah. Anugerah. Ning iki oleh kowe musibah. Ah kok iso? Ora ambimu kok bego ngono. Iki le cilik. Cilik. Burung pipit mari gedondong ngono kae. Heeh. Minta duit dong ngono. Ah ya. Duit ya duit. Iki biyen SMA-ne ya sampean ya pangkling. Gago sapa? Kacamu mati apa ora ketok iki? Ah sing loro nanti yu. Iki biasane wonten kuwi. Sing loro gek ngeyek. Ngeyek. Heeh, nang
Oh. Nang RSPJ. Oh, tak kira bakal Tambal ban kae. oh tak kira aku iki tukang tembel ban. Kakine lho, kakine. Jajal. Iya. Ajar kene. Ayo, nyanyi kowe jajal ayo. Aku ndredeg e. Kowe nyanyi kowe jajal. Ngarep. Ngene tak contohi. Aku iki tukang tembel ban. Rezeki sadalan Sur. Rumah sak omah edan kabeh kok kowe. Wah, nopo to lho kene bak-bak melu montolan nang kene. ora di ngono kuwi ku. Yo. Nah, bojomu setro kok kandas sepi-sepi ya. Yo, sik. Lah kok iku. Arep gerak. Kok ora salah lagu dhisik. Kowe ora ngerti. Nah, ini tak tes saiki. Jiro lupa. Wah, pas saiki. Pas wis apa? Lagune apa? Mafailatun. Iya kayak wis gede-gede ke lho. Ayo dalmut. Aduh, ngono lho kae. Iku ora tau latihan Mas Teguh. Mafailatun. Assalamu alayka ya minal ambiya ilahi. Mafailatun. Assalamu alayka minal ambiya ilahi. Mafailatun. Assalamu alayka ya minal ambiya ilahi. Mafailatun. Wah, iki wis dadi ra ketok. Go. Ajeng jret. Ayo rada-rada jadi tekeli. Iki kesempatan nganu, go. Apa? Heeh, flash duripke. Ning ya kuwi jaga-jaga ya, iki wong peteng-peteng ya barang bawaan dicek meneh. HP, dompet, monggo dipun dipreso dicek. Gendaan nggih gandeng. Yo, sing go pacat dicekeli sing kenceng. Cekeli Mas Irul. Sing rada dicolke yo. Asidor. Apa? Iki Siap. Mari maju, Bro. iku ora ketok kabeh wong iki. Ya mlaku sik wae. Sapi rasane waktu biyen lucu dhewe lamu terus eling kancane jaman semono yen dolan rame guyub rukun senati. Dek apa wis lali sliramu nek sekono pancen wis suwe ra tau ketemu wis pasti lali aku dirmu saiki kesono joget yo
kok iku. Magayang peteng iki. Heeh iki. Ah, Ya, peteng Lep. sebetulnya berarti pemainnya ora tau ngaji nang dadi nang ngene peteng kabeh. Soale nang alam kubur dadi peteng. Sing ngomong piye sing ngomong? Sing ngalong tandane bobrok meneh. Ning nang alam kubur ana lagune lho, Go. Apa nih? Ning alam kubur ana wa apokat, lanjak ana permen coklat, lanjak ana soto babat, sing anane kentese Pak Soman. Ana kok. Ya iso wae. Kuwi ana pelaku ngalor kepatok ular katokmu kembar go ngesalempar laku ngidul kok nyiko dengkul katokmu ciut lempere Apik. Lempere sapa? Ning alam kubur Jawa diwedi mungkar nangkir sing ngeteni gertak-gertak sorong remegi layin-layu terus ngajak remi mangan randu rasane sanger ayo ngaji nang rusun randu jare kiyaine mungkam laku ayo padha sakepleng ngaji wes Ora simak ya iki. iki lho aku jadi makmum kawan ke sumbunge ku ya aku ora nah ini blaken tak sawo mateng bapakmu mental dogem lonteng-lonteng rasa penak srutek bandeng kuwi apa ta yu kok kaya disentre ah iya tuku cio sabotole simbah turu ketok kondalan nasi uduk ikannya tongkol matanya ngantuk lan botol cekelan botol ah iya kudune nang kene iki dipitutur sing apik-apik apik-apik heeh dadine kuwi lho pitutur ki ana nganune ana apa meneh heeh kal disetumpai jaran awake kesel ora bayaran Kuwi sapa? ora wis iki kepiye iki ah iki peteng nih met hah iki lek bakso dhewe dadi peteng ngene iki met ayo nenek biar tadi ngaji ngene padang heeh nganu kitab Al-Qur'an iki yakin cetu Kepiye? apa kuwi wis nek mati met yakin golek meru sing lawas Oh. dadi ra takoni malaikat Oh. nek anyar kowe takoni malaikat kowe nek mati nang donya sane opo apa kuwi agamamu opo mumet mumet heeh nek ben ora mumet alah go mori sing lawas ra takoni malaikat cek aku gatel Go wah apa wah kowe ngocelek kok ora iki lho saiki kepiye ki anak buahe siap Wah, get-geti. Mas do rembugan ya apa iki Aya Irfani Yo wajib main sih. oh iya sapa iki Ah, sos sistem sing ngono iki glengeng kok bari kowe Mas kapan nanti Mas ya aspeknya yakin iki sistem audio apik suaramu apik sapa ta iki aku ora jeneng Ah. Oh BNS muga paringon bekas waras selamat salone paling lancar ya Mas Lancar. Amin. Yakin Laris. bengi iki nang pondok kene iki rasa mikir bayarane sing penting alah ngamal kang male rezekine paling lancar wes tetep jos heeh wes bali kok langsung Berarti kira bayaran ora bengi apa-apa. wae jos heeh wes ora ya ora apa-apa Ya, ora apa. ngasih nang kene iki Hah? suaramu apik Gus Serek to Mas kowe. Asing kok kowe. ora iki sentimen kowe Gus Sapa? tukang sone Yakin iki. heeh So tak tanggap Mas, rantane. Wah, nabi iku pengajian. Akbar. alamat ngendi ta kiri Alamat Sokor ini, kiai ini. Wah, Sapa? apa Gus Rudi Gus Nurul. Gendurul Gus Irul Ah, ayo kuwi kuwi ambyar. oh ambiar yo Yo, yo. Ea Irfani. Kowe ora kuwi sik. Wajib main sik wae. Sapa sing main aku kok kowe? Apa gak gak omong kowe. Sing main aku kok. Usah kowe. Bolak-balik jajal pinter pora. Kae kodo bingung.
Apa iki sidone? Wajib main lana wadon nurung ilmu. Wajib main lana wadon nurung ilmu. Ojo iten yen durung rusak bodohku. Ojo iten yen durung rusak bodohku. Wajib main lana wadon nurung ilmu. Wajib main lana wadon nurung ilmu. Ojo liren yen durung rusak bodohmu. Ojo liren yen durung rusak bodohmu. Iki kok ora urip-urip piye lampune iki? Duh, lampune piye iki? Yakin iki ana alamat. Ana kowe iki do nang pondok nang kene iki lho randu kuning. Dadi wis kira kowe padang jembar kubure. Ana kene kok dipeteng wis seksa donya kowe. Didungani sik. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Duh mateng Pak isoke dusun Gerandu Kuning. Amit-amit 1000. Suara sang nyek to, Mas? Iki rada konslet apa piye iki? Suarane lho. Ah kok meni? Iya kaya sedonal bebek. Ah iso ya dal bebek. Digawe sing rada ulem. Ah sing rada kulem, Mas. Wah, Kaya lho. Bapak Kiai nganu lho. jajal kowe nek sing koyo kiai. Nune go. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iki pondokan tenan ndak iki? Heeh. Para rawuh Jamaah. Jamaah. Aku nek kon nganu ora iso go. Kuwi jamaah lak Jakartanan. Apa? Nek kene iki rame. Halo jamaah. Apa to? Jamaah. Apa? Ora kene iki. Iki jane suarane mantep ya, Gu ya. Oh, baru ngantuk meni. Jamaah. Jamaah. Aku keri. Aku ya kono nang Paren Kidul kuwi. Karen. Yo, juga iki sik wae wah mah. Ya, Jo. Oh, Sakjane peteng ini ngasih. Wah, Gatel ya- Lik. Yakin kok gedruwo kabeh. ya Jo. Ya apa iki lagune? Damar apa lilin, buyar apa kawin. Yo, Goh, Mas Irul goh, spesialis. Oke. Jaman apa lilin buyar apa kawin nyawang tekan riko kurang yakin Asik. damar apa lilin buyar apa kawin diterusno
kau suwi bebarengan Hati pikiran Hati pitakon Kau duwe dikon Apa primo kocok Jambar apa ile Kuyar apa gawe Nyawa dekat dikon Kurang yakin Kuyar apa gawe Kita rasa apa Sepene Mek, iki nek gadangke relawan. Apik. Jenenge relawan iku apa gelem. Gelem ya? Gelem ana kebakaran barang. Aku sing tulung kowe ambulane. Kok iso? Yakin nih. Kebakaran, ngono ayo. Anu, Heeh. disemprot. Ora. Wah semprot. Ora semprot to? Nek wis saiki nggon malah Tilu. Iki umpamane Umpamane aku ambulane. Sampean? Lho, aku sing Sampean ambulane. dudulmu kowe iki ambulane. Aku ambulane. Mau pro mobile. Mobile. Aku sing nulung-nulung. Ajal kepiye? Wah, yakin tulung. Kebakaran kowe. Kebakaran. Kok nglameti to, Met? Enak apa? Ana delene. Kuwi jenengane ora lung tinulung. Kok terus piye iki? Wah, iki ngumpamake kok sing kebakaran kok. Bakaran, tulung. Saiki gentenan. Gentenan. Apa? Pedok-edoke ambulane. Pro mobile.
yuk sampean sing tulung-tulung. Heeh. Aku pemadam. Ah iya. Kowe jajal. Sing akeh yo. Heeh. Ora apa-apa. Iki ra iso kebakaran. Wis ayem-ayemmu warga kene do nulungi nggo ember. Nek kuwi uri-urian kuwi. Ana genine lho, Go. Ana sini. Ana genine. Oh iya iya. Semprot yo. Heeh. Ora, Dik, santai wae. Heeh. Di Ngapura yo. Ayo lho. Ayo, kebakaran. Ora gene. Ning wis mati, Met. Wis mati. Wis mati iki. Dadi ra sida. Wis mati. Ora sida. Ora sida. Ora sida. Yo ora disemprot. Ora. Ning disemprot ah. Ora. Wong saiki tanamannya do subur-subur kok sama. Terus ki ethok-ethoke baleni meneh. Njuk balene meneh. Heeh. Kowe ngerti, Mamet? Eh? Kowe ngerti? Ora aku enak iki. Wah, Ora apa-apa. Ora apa-apa nyemprot enak ada sodanya dikit. ngerti. Manisnya madu. Oh, Madu. and the box and the play. No smoking. Rudi bakul sego goreng Iya. nong klitikan. Rudi bakule. Mas Teguh, Iya. kuwi ning nggon bahasa Inggris kae. Ndi? Kuwi sing pinter kuwi ngarep kuwi. Wih, Mas MA. Celuke. Mriki Mas MA. Aja. Tak brosure. Mas Rene MA. nyedak kene. Wes ya. Iki gaul. Akal. Nek cara wong luar gitu tuan sinyo. Nggih. Kuwi mikir gocek isik. Assalam. Entuan sinyo. Ethok-ethoke kenalan sih. Ayo, entuan sinyo. Untukmu Gudiawan gusine menyonyo. Ngerti pura? Apa kowe? Teguh rupane elek. Fulus and nifis madu. Oh no. No. Rada cerake mikir men seru. No smoking. Ayo Where's Alice? Hello, And the man. Oke. Kuwi ngomongke awake dhewe padha-padha rene iki ora Oh, bayaran. kae koncoku. Oke, nang kono. Ayo. Koncoku semen. Ali kae. Iki nganu kok ora ana pemadam. Ayo ngono pi. Ayo pamuk. Ajal, kowe ngono. Saiki ana kucing, ana kucing kawin, konangan wedhus. Ayo. Cangkem kok kaya pasar muntilan. Halo, aku iso kok iso. Kewan. Iki luwesan kok. Ya Allah. Aku seneng. Mama rupane kaya Kuwi nek tekek wedok. Kuwi tekek wedok. Nek tekek lanang. Saiki kuwi tekek wedok, tekek lanang. Nek tekek banci. Oh, kok yo cangkeme kok bon-bin kabeh. Ayo. Ya ana meneh kuwi tekek nek ketiban gendeng kepiye? Tekek ketiban gedeng. Ngerti? Kebakaran. Ora iso nyemprot aku. Ayo. Kala-kala ora. Kala-kala ora nyemprot senior. Ora iso pi. Nek ngene Ora iso. Aku dodol melembungan. siap, Bro. Assalamualaikum. Aznoyen. Kakok madu Arep kulon gerak. Madu ngulon. Ayo mulon ngono kae. Iya. kono ki ngalor. Oh, ngalor. Oh. Marep umum kowe Rono. Nggih, matur dumateng Bapak Sadam. Iki Nggih. Naam, nggih. Naam. apa? Naam. Jangan tahu. Oh, kon jangan tahu. Naam. Oh. Naam, ayo. Yo Sadam di Bapak Sadam. Wah kae karo Irul karo Rudi wah yakin Sadam biyen kondang biyen. Nek ora wani rene yo delok kowe Dam. Nang nggo disik pateni. Sadam.
Saddam Hussein. Pak Sadam Bandungan mau. Saddam Bandungan. Kowe kondang biyen kowe rul karo Rudi Rungala. Mau wis rawuh mau sampean ndut. Ora apa wis teko minggat kok napa? Klipe kowe dam rene nek wani. Jogan rene. Engko dipestol sampean. Alah aku kono duwe aku dikestol. Kestol gombyok. Yo. Sapa? Iki apa to iki kok mati? Kita pemuda Indonesia. Apa? Robi iku sik. Oh, Robi iku asale akawe wenang kakawe wenang la ilaha illallah. Robiku asale agawe wenang Robiku asale agawe wenang gitar mung sunah nulungi paring sembahyang gitar mung sunah nulungi paring sembahyang nulungi paring sembahyang Robiku asale agawe wenang Robiku asale agawe Ya Irfani ya ruci kembang Ini biar kumira Ojo sino Wangi roce kembang Wangi demo biar kumilang Ojo sino menga-mengo Menurut kami pangeran biar ku bilang ojo sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran ya Ivan dino nero tegamba wakine biar ku bilang ojo sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran ruwet iki. Katun. Isih ora ngurut date, Go. Wis, ya no request saka sapa Mas Irul? Sekolah lu. Dalem. Oh, saka dalem iki request. Selendang biru sing nyanyi kon. Selendang awakmu. biru sing nyanyi Pak Teguh. Oh, Gusti Dalem nyuwun lagu Selendang biru. Selendang biru. Nggih. Sapa? Yakin aku Ya iso apa kok iso. Gua ora tau kok nyanyi aku Selendang biru. Aku sele Wah,
Selendang biru. Ayo Mas Teguh. Monggo sedang biru. Kula diaringi kalih Mas Rudi. Mau request sampean kuwi kok semono anu kok. Nyanyi kok. Nek kowe arep joget yo kene, aku tak nyanyi. Loh, kok ora di request ke joget kok? Sapa? Ya aku kowe. Kowe iki saka dalem mau ngomong meneh. Heeh. Pakai selendang biru. Pak Sing Teguh. nyanyi Pak Teguh kalih joget. Ngono. Heeh. Ning Ben kowe kaya ben kaya boy band. Heeh. Nek wis joget sapi nembang, lu akan megap-megap modal. Tak contoni selendang. Ayo siap jasmu. Ego. Napa? Ayo Pak. Yo. Monggo. Rawani. Terus seniore rawani. Diau. Selendang biru sing ana ning pundamu Asik. luntur tanpa warna bekas ning kambiku. Selendang biru sing ana ning pundamu ilang ra bakal balik ning tanganku ilang bareng rasa tresnaku. Napa? Yen kuwi jaluk lebih mending aku sendiri. Yen wis mati rasa agak aku nyokong tresnaku. Kowe jaluk lebih mending aku sing kalih. Wis mati rasa hendak ojo mbok kandhani karo selendangmu. Selendang biru sing ana ning pundakmu luntur tanpa warna bekas ning kambiku. Selendang biru sing ana ning pundamu ilang ra bakal balik ning tanganku. Ilang rasa tresnaku. Yen kowe jaluk lebih mending aku sing kalih. Nek wis mati rasa hendak ngomong apa teung
Piye go? Orang gelem lebu? Loh. Go. Iki mikir mau didambung kowe wong. Ana abang-abange pahit ya, kowe abang karo aku kowe. Heeh. Yo. Sedaya pamriksa sampun sami kelo, kula sakanca sampun ngumpul. Sedaya pamriksa sampun sami bubar, kesenian moral gantos jaran kepar. Rame citane anggone bebarangan, padha bengkalan, padha tetunjangan. Prajurite pajang padha salah tunjang, prajurit kabeh padha nengkang. Ngapunten mas. Hukum sih, sih. Tenang. Sik mas, ono lin mas, mas. Mas, sing ayem. Sing jaba tenang. Sing jero wis ditangani karo Linmas Go, Pak Sadam go. Sing ayem. Kek rong babak, Mas. Bar iki meh metu meneh dayakane. Go, sing kondusif. Awas kalau kamera. Audio tak copot sih, bolo. Mohon perhatian apabila tidak bisa kondusif, Wah, bubar kita hentikan. Waduh. Acara kita hentikan. Waduh. Ya mohon maaf. Sik Mas. Ini adalah tontonan. Ini adalah hiburan. Kita nikmati bersama. Jangan membuat kegaduhan. Sudah. Tolong mohon dengan hormat pada seluruh penonton. Aja bubar ke sih. Bar iki bapak apik Mohon dengan hormat pada seluruh penonton. Aja untuk bubar. tetap mengkondisikan situasinya. Membegi ya. Tolong, aku wedi. Ya bisa ngisro. Tolong, wedange rong metu. Heste. Mas. Jan. Jadi kita selaku kita lanjutkan. Lagi kalau suwun sangat sesarangan hidup jadi apa katapun. Kalau sak konco sowan mriki kakek tidur. Golek sedulur. Pak Ijo. Derek stereo kan nggih. Nyuwun kang saged Aja bubar sih. Bar iki bapak apik mah bubar. Nek muga-muga lanjut. kalian wonten berita kehilangan. Saya kehilangan calon. Telah hilang HP Samsung A15. Mobilnya